Abi bohong. Aku hanya memikirkan satu peraturan penting. Kenapa kau lakukan hari ini kalau kau bisa melakukannya besok? Hahaha. Few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sudra Dava Hidayatullah, berperan sebagai Jepang. Saya Iksan Mukhtar, berperan sebagai Budi. Saya Bagus Duka Mukas, berperan sebagai Budi. Saya Bagus Wijaya Santosa, berperan sebagai Sigit. Saya Raja Edar, berperan sebagai Andi. Kami akan menampilkan drama tentang persahabatan di kelas. Tugas MTK itu yang tenan loh. Kurang ngerti cara ngitungnya. Iya Rod, aku kok bingung. Nanging kita bisa ngarep bareng-bareng. Bener, Bud. Ayo awake dhewe diskusi. Sapa sing ngerti bisa nerane. Awakku ngerti saithik. Ade bisa mulai saka soal nomor 1. Ayo, Di. Tak tulis terus ke, tak tulis siji. Nomor 1. Jadi ade kudu nambahke angka-angka iki. Yen ade nambahke hasilnya ngene iki. Oh, saiki kok ngerti, matur nuwun Andi. Keren. Andi kanca-kanca kula kita bisa kudu saling bantu kaya kene iki persahabatan itu sendiri. Bener, Bud. Ya nek ade iso kerja bareng, kabeh tugas bakal luwih gampang. Lan kita bisa nambah pengalaman bareng. Kapan-kapan ayo kita main bareng sakwise sekolah. Wih, apik. Ayo kita main bola ya. Ayo, kita bisa undang kanca-kanca liyane. Wah, awak dhewe wis rampung. Matur nuwun, Cak. Saiki wektune dolanan, ayo kita rencanane. Ayo, awak dhewe ora usah mikir tugas meneh. Wektune saiki kanggo seneng-seneng. Persahabatan awak dhewe ora bakal pudar. Kita bakal terus bareng-bareng. Yo ayo kita juga persahabat iki nganti kapan wae ya. Nanti tok duake aku lilo wis kulino bab ngampet loro pokoke kowe liyane aku wegah ra ono kata pisah percaya endinge indah kelangan kowe aku jelas ngamuk